Sinong mati Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambraganggeng awita dencengan gawe kaget praptaning adiku lanang Braja Musti padha kanthi harja sapraptamu Yayi entuk pamujining Kakang Brajadenta slamet tekaku aku ngaturke sembahku kunjuk ya Kakang ya tak tampa ora liwat pangestuku tampanana Braja Musti ndak gegem dadekake jimat dayanana ing kasantosan kala bendana padha harja sapraptamu wis kabeh cilik Kakang Brajadenta slamet tekaku Kang aku ngaturake sembah Kakang bektiku kunjuk ya Kang iya pangestuku tampanana tak gegem dadekake jiwat paripe iya ya wis rada gumun bareng aku munggah penjapa glagati dulu kene rada beda karo adat sabene bedane ngono apa monggo aku ora niat ngrombak marang kahanan glagah tinulu teko kowe matur eneng bedane sing wayahe beda ora kok pepasrening praja utawa kadipacen glagah tinulu Kakang Brajalamatan Kakang Brajawikalpa ya wis padha wae angger pendak-pendak sowan kesani Kakang Brajadenta ya mung ana 2 personil sapa ana piyai loro rapaklik kuwi rak Begawan Duna karo Patih Sengkuni to Kang iya rawuh mrene oh la wigatine dilik marang karharjanku sarta kula warga glagah tinulu syukur ora niat liyane to ora Kakang ora ngapusi ora aku ora ngapusi karo kowe mergo kene kae kondange arep wong kaya kae sentaning ratu wong sing duwe derajat pangkat yen nyuwun sewu kae cangkeme elek mula kudu hati-hati arep kae pendhita ae yen tumrap aku ning arani pendhita ndok bosok jabane putih ning jerone mambu wong loro kae padha wae sing siji ya cangkeme elek sing siji ya cangkeme elek mula nek diarani kae tumbuh entuk tutup yen didi ora tau iso pisah papan-papan sing tentrem anggere ketekan wong loro kae dadi cokrah papan sing ayem padha regejegan hati-hati ya Kang ya aja tok dahar banget ngendikane piyai loro kae iya kala bendana ora nek to dahar banget yo tenan kowe iso cokrah karo sapa-sapa mengko ora kala bendana sabar lho Kang sabar ora usah digagas mboten ajeng kula gagas buta kucluk iki mbok nengke mawon oh pancen ya kala bendana niku nek nyuwara pancen kaya ngoten nika mula kudu sabar kula karo sampeyan dicangkem-cangkemke ra apa-apa wis diterima-terimake nggih Pokoke teng mriki niki ampun saur manuk, ampun nganti medhot ngendikane ingkang sami rembagan. Kula kali sampeyan meneng mawon. Nggih. Jomongan apa ya kae ora pati krungu.
Wo keseron awake dhewe. Nggih sing ati-ati mawon Dipati. Braja Musti, apa Kakang? Maragage matura. Wigatine apa dene Si Adiprapta ning glagah tinulu kene? Sepisan ngaturake bekti angka 2. Sowanku dudu saka karepku dhewe, nanging dapur diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kakang Mbok Ayu Arimbi ngutus kelawan sira Braja Musti sowan mrene. Ya, Kakang. Kabeh para nalindra wis padha mesanggrah ana ing negara ing Pringgondani kepengin anekseni jemenengane anakmu Gatotkaca. Kabeh para Pandhawa wis mlumpuk ana ing negara Pringgondani, kabeh para nalindra sumitraning negara Pringgondani uga wis padha rawuh. Tumuli kodheng penggali Mbak Yu Arimbi banjur utusan kelawan aku supaya sowan ana ing glagah tinulu dene wigatine nganti marang Kakang Brajadenta bareng sak lakuku sowan ana ing negara Pringgondani jumbuh kalawan ngendikaning Kakang Brajadenta duk nalika semana saguh mangku Gatotkaca lan saguh bakal nuntun Gatotkaca nggone dadi ratu sarana Kakang minangka dadi pepatih ana ing negara ing Pringgondani. Kakang, mula wektu dina iki ayo aja nganti kesuwen mesake Kakang Mbok Ayu Arimbi nggone angrantu marang rawuhing Kakang Brajadenta. Ndak kanthi bareng sak lakuku rawuh ana ing negara ing Pringgondani. Kakang Braja Musti, Kakang Brajadenta apa? Yo, perkara sediamu wis ndak tampa lan kabeh kang dadi aturmu aku wis ngerti. Kabeh wis tak tampa kanthi lega legawane ati. Sawetara siadi eneng Pringgondanipun Kakang ana ing glagah tinulu ora sak pejagung. Monggo biyen kowe karo aku ora nate pisah. Mula kangenku ingkang tanpa upama iki tambanana. Sranane ora kitang sedhela jagongan luwih dhisik ana ing kene akeh pitakon ingkang bakal tak takokake marang sira Yayi. Pitakon sing piye? Ngenge babagan negara ing Pringgondani. Ora mesti ora usah dadak tak tuturi. Pringgondani iki biyen darbeke Kanjeng Rama. Iya, Kanjeng Rama Prabu Trembuka Sawarga. Peputra Kakang Arimba, Mbak Yu Arimbi aku kowe. Braja Lamatan, Braja Wikalpa lan Kala Bendana. Kabeh putrane padha winelek jiwa kasatriyan nadyan kowe karo aku wujuding buta nanging ora tau tumindak mengeng saka angger-anggering kautaman merga kuwi ingkang ginala dening Kanjeng Rama Sawarga. Ya bener ngendikaning Kakang. Sasedaning Prabu Trembuka ingkang dadi ratu Kakang Arimba. Kakang Arimba durung duwe keturunan sarta durung kagungan putra, wekasan kudu wis nusul kelawan Kanjeng Rama Seda. Monggo kowe ngerti sapa sing nyedani Kanjeng Rama ora liya Prabu Pandhu. Duk nalika ana perang gedhe jenenge Perang Pamuksa Pringgondani lan Ngastina. Perang tandhinge Kanjeng Rama lan Prabu Pandhu, wekasan Kanjeng Rama kapupuing rana Madyalaga. Perkara kuwi aku ngerti sabab aku ya wis melu tetandhingan ana ing Pamuksa. Nanging nuwun sewu, Kanjeng Rama nggone nandhingi kan Prabu Pandhu duk nalika semana mung merga nggone kepengin junjung drajating guru. Dene siswa ora kena mrengkang saka dawuhing guru. Ora duwe niat bakal wani karo Prabu Pandhu nanging mung kepengin junjung drajating Prabu Pandhu Dewayana kanthi pawadan apa wae tak anggep perang kuwi. Mujudake sawijining memungsuhan antaraning siji lan sijine. Kakang Arimba dadi ratu. Sapa sing mateni Kakang Arimba? Raden Bratasena. Sapa Bratasena? Raden Werkudara. Kuwi kadangku tuwa garwaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Prabu Trembuka seda saka Prabu Pandhu. Kakang Arimba seda saka tanganing Bratasena. Coba saiki petungen.
Lah kok dadi Gatotkaca sing dadi ratu ning Pringgondan iki apa wis pernah, apa wis bener? Kosik ana tembung kaya mengkono mau, tuwuh tandha pitakon jroning atiku kersaning Kakang piye? Ora duwe karep apa-apa, mung kepengin jejagongan karo Brajamusti. Yen tumrap aku ya wis bener, benermu mapan ana ing ngendi? Pancen yen to tata kaprajan ngendi wae sing dadi ratu anak sing metu lanang nanging Kakang kudu eling. Kakang kudu eling. Saksidaning Kakang Arimba duk nalika semana sampeyan karo aku wis janji karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Yen to negara Pringgondane dipasrahke marang Kakang Mbok Ayu Arimbi borong nggone Murba Masesa. Mula yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi dina samangka njenengake Gatotkaca kuwi saka pangiraku wis bener, saka petunganku wis bener. Bener tumrap kowe nanging ora bener tumrap aku. Lho, kok ngono ngendikaning Kakang? Ya. Merga tumrap aku nalika semana kodheng pikirane Brajadenta nganti bingung bilulungan kudu kepiye sing tak lakoni. Wekasan ketrucut ucapku sumpah ning ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi masrahke negara. Lumereke ngewanci bareng tak pitung-pitung tak gelar tak gulung. Jebul Pringgondani kuwi dudu negara sing cilik. Pringgondani kuwi dudu negara ingkang amung sak iyuping payung. Nanging negara ingkang jembar, kawulane ya akeh, kesugihane kliwat saka ukuran negara sak liyane. Mula yen to negara Pringgondani iki bakal dilungguhi Gatotkaca. Brajamusti, kowe tak tuturi, kowe tak kandhani. Teka dina iki bareng petunganku wis ganep tinemune ganjil. Lho, ganjil piye? Ganjile atiku aku ora mathuk, aku ora gathuk, sarta aku ora condong yen to Gatotkaca dadi ratu. Merga Gatotkaca ora duweni hak tumraping negara ing Pringgondani. Wondene sing duweni hak tumraping negara Pringgondani Brajadenta. Mula wektu dina iki kepasang yukya katujuh ing inu. Dene kowe prapta ning negara Pringgondani. Elinga Brajamusti, iki negarane bapakmu. Iki negarane leluhurmu. Aja Gatotkaca sing dadi ratu, kowe karo aku isih pantes lungguh dampar negara ing Pringgondani. Aja nganti tinggalane wong tuwa diorak-arik karo menungsa sing jenenge Gatotkaca. Wis tak batin tak urut-urutke saka tembunge Kakang Brajadenta. Saka ngarep sampeyan crita bab negara bareng tekan pada ora lidhok ujaring wong daplok. Jumbuh karo rantamaning atiku jebul tinemune pungkasaning tembung ming ngarep kaya ngono. Kakang, sampeyan mau paring pangandikan. Prabu Trembuka nurunake para kadang braja pirang-pirang nadyan wujude buta. Nanging watake aja betah buteng aniaya. Duwe watak satriya, duwe jiwa satriya kaya sing digadhang dening Kanjeng Rama. Nanging lha kok tekaning pada dina iki Kakang ora duwe jiwa satriya, aja ngawu gawar ngawur. Menyang endi aku ora duwe jiwa satriya? Satriya kuwi netepi sumpahe. Aja banget nggonmu bakal nerak pacak nerajang kelawan sumpahmu dhewe. Yen kowe arep awel kalawan negara Pringgondani tegese kowe nyelaki kalawan sumpahmu dhewe. Oh, Kakang bakal gedhe walate ento Kakang Brajadenta nyelaki kalawan sumpahmu dhewe. Dosa apa sing mbok sandhak? Ora urung kowe bakal nampa hukum saka panguwasaning dat kang murwing dat ora sah dadak ngecumang deleming. Kowe mulang kaya guru mejang kaya pendhita. Perkara sumpah tak trajang kuwi kabeh tanggung jawabku bejo cilaka bungah susah. Apa wae sing bakal tak sandang aku sing bakal nyandang mung kowe gelem apa ora. Ndak kanthi supaya benerake lajer tata kaprajan Pringgondani aja nganti dorak-arik dening Gatotkaca. Nuwun sewu Kakang. Yen Kakang paring dawuh kaya mengkono diagung pangaksama. Yen aku mbok anggap leru monggo. Ning tetep jiwa kasatriyaning Brajamusti ora bakal aku menggok dalan. Nadan aku paribasan diku keset sirahku dening Gatotkaca.
Wis dadi ubayaning Brajamusti tetep kelawan sumpahku. Aku bakal manut karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nuwun sewu yen to aku ora bisa jumurung kelawan kersaning Kakang Brajadenta. Brajamusti. Ana apa, Kakang? Kowe adikku sing tak golo-golo. Kowe adikku sing saben dina campur karo pun Kakang bebasan ora genggang sarimo. Kowe aja gawe gempung atiku. Apa lakon aku mentala karo kowe? Lho, mentala bab sing kepiye? Yen kowe ora gelem ndumbani karepane kakangmu Brajadenta ilang-ilangan ndok siji. Kowe ora usah tepung karo aku ora tepung karo kowe. Lho, kok dadi ngono to, Kakang? Aja ngono, Kak. Sampeyan kudu eling, sampeyan kudu emut Purwadaksina. Kakang ayo, aja nganti bebutek banyu bening kahanan kula warga ing Pringgondani. Yen to Kakang mengko bebutek banyu bening kahanan kula warga ing Pringgondani, nek nganti nampa apa-apa sarta nampa soting Kanjeng Rama, aku sing bakal kelangan. Ora usah duwe rasa kelangan karo aku. Kowe aja rumangsa kelangan kelawan Brajadenta, mergo kowe tak kanthi wis ora gelem. Pedhoten sesambunganing katresnan karo Brajadenta. Pedhoten sesambungane pasduluran karo Brajadenta. Yen kowe ora gelem manunggal karo aku, gunane apa kowe dedegku ning ngareping Brajadenta? Aku ora sudi nyawang dedapurane Brajamusti. Aku ora sotak Kadipaten Glagah tinulungane mbok idak sakarepmu dhewe. Oh, ya Kakang aja kaya mengkono. Ayo Kakang ndak gandeng tanganku loro. Ndak sowanke Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kowe kudu jumurung karo kasih Kakang Mbok Ayu Arimbi. Brajamusti, ana apa? Ora sandadak kakean gunung tanpa guna. Mingkari gelem melu aku, apa kowe melu Kakang Mbok Ayu Arimbi? Ming dalan loro wangsulana. Nek melu aku kowe tak rangkul dadi sedulurku, yen melu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ngibarate satru mungguing cangkrakan kowe tak anggap mungsuh bebuyutaning Brajadenta. Wah, ladalah keneng apa kowe, Kang? Lah kok dadi kaya mengkono pangandikaning Kakang Brajadenta sugal kaya ora weruh yen to aku ki tunggal darah karo Kakang Brajadenta. Dikapak-kapakno aku ora bakal wani nyelaki jiwaning kasatriyan. Sumpah sing tak ucapke dhewe tak gawa nganti tekaning pati. Minggat. Kakang, minggat. Ora minggat tak kepluk kursi pecah ndas. Wah, dalah. Wah. Ngomongi karo kowe jangan. Kok dadi sifatmu berbalik kaya ngono ya. Kae Kakang Brajamusti, kae sedulurmu kan. Kok kowe percaya nuduh Kakang Brajamusti iki kepiye? Aja desu jangan. Kampung dadi mekadonyan, brana bisnis ki mekadonyan, derajat pangkat ya ora digawa mati, ora dienggo dedek kaya ngono kan. Kula Bendara, Apa? ora usah nangis. Pancen iki wis tak niyati. Sampeyan mentala karo Kakang Brajamusti. Sampeyan mentala karo Kakang Brajamusti, aku sing ora trima, Kang. Brajamusti ora manut karo aku. Mesti iso dirembug sing apik-apik. Aku iso omong karo kowe to, Kang. Sampeyan iki mesti wedhar omongane wedhus-wedhus iki. Sampeyan dadine sakniki iki watake balik kaya ngono. Aku wegah nek do gelut. Aku wegah nek kula warga do pecah belah kaya ngene. Kala Bendana. Apa? Saiki ngene. Ngono. Ngene. Kowe melu aku apa melu kakangmu Brajamusti? Abot kabeh. Aku tresna karo Kakang Brajadenta. Aku ya tresna karo Kakang Brajamusti. Lho tak tresnani, Kang.
Milih salah siji. Tidak bisa. Aja sembrono milih salah siji. Yen melu aku ayo tak kanthi mukup pringgondani sing pancen kuwi dadi warisane awake dhewe. Yen kowe melu kakangmu Brajamusti, kono minggat kono. Minggat to sisan melu kakangmu Brajamusti aja tepung karo kadangmu tuwa Brajadenda. Aku ki nangis mati keguyu. Bingung aku bakal milih, Kang. Kudu milih salah siji. Nek ditonton saka benere nuwun sewu ya, Kang. Ya. Bener Kakang Brajamusti. Sampeyan salah. Sampeyan kleru. Sampeyan dhewe tau sumpah karo Kakang Mbok Ayu Aibi nek ora bakal ngusik ke Prabone Pringgondani. Lah kok saiki sampeyan balik tinggal kaya ngono. Aku Kakang. Nek ngono cetha ucapmu mau lereke kowe melu Brajamusti. Ya ngono to. Aku ora sah kagian gunung tanpa gunung. Yen kowe melu kakangmu Brajamusti, ana minggat ngono. Kala Bendana, kowe minggat sisan melu kakangmu Brajadenda ijen ora apa-apa. Tak lakonane dhewe lakonku. Penake ya, Kang, sekecake. Aku ra dian sian sekit karo sampeyan nek gandeng aku tak undake kaya ngono, aku tak nyuwun pamit wae, Kang. Gandha mleguduk suwanu gembol sumerante Allah. Menika nggih nika kajengaken menika. Panjenengan sampun gadahi jati diri mboten gampil rubo-rubo gedang. Dateng menapa dipun kajengaken ingkang Mbak Yu inggih menika pun Dewi Arimbi. Dewi Arimbi gadahi niat jumenengaken Gatotkaca. Panjenengan yo kudu duwe pendirian. Sarujuk menapa mboten? Nek ora sarujuk ya kudu wani jangkake suku ngrumbiyahake asta. Pripun carane supaya Gatotkaca aja nganti kelakon dadi ratu? Oh, nggih ngaten menika. Anak Prabu Trembaka pancen kendel-kendel nggih Dik nggih. Nggih. Dhewe ya bakal wani njodak lenggahe si Gatotkaca. Nggih. Kula kok krungu mak klothak wau. Napa Kakang Durna? Oh, kala benane pancen buta petuk tenan kok. Lah pripun? Ming arep migate kok notok ndas. Nggih. Monggo akike diwalik ora. Akik-akik bantreng. Wonten sumune nika mak kluthuk wonten. Kula terus jer. Dasare kula niku ora dikethake. Dikethak. Kok ditetak ora. Dasare kula niku ora dikethake nek saka linggo terus ngadeg niku mripate niku piyur-piyuran. Oh. Pet-petan, gampang semaput. Darah rendah. Nggih. Mau lajeng suwanteng pundi niki jenenge? Glagah Tinul. Glagah Tinul niku asam lambung kula ya kumat. Oh. Mula ora wani ngombe kopi. Nggih. Nek banyu wuh
Wedang uwuh. Purun. Kula sapokke sik. Hus. Wedang uwuh kok dari tas kresek maksud sampean nggih. Nggih. Ning niki kula kok kuwatir. Kuwatiripun pripun, Dipati? Nek Brajamusti wae ora apa-apa. Ning kala bendana niku sing bebayani. Bebayani pripun? Kala bendana mlayu bali teng Pringgondani. Nggih. Monggo Brajamusti wis matur nek Pringgondani wis komplit Pandhawa teng mrika. Kabeh teng mrika. Kala bendana sowan teng negara Pringgondani didangu Brajamudenta kok ora bareng. Kala bendana niku buta sing lugu bloko apa anane. Brajadenta mboten purun sowan teng negara Pringgondani awit badhe ngrebat kamuktening Gatotkaca. Terus Pandhawa ndangu, lho kok ngono kala bendana? Nggih, merga teng mrika wonten Begawan Durna. Monggo teng mriku anak-anak Pandhawa komplit. Gatotkaca wonten Cetha dadi ratu. Nggih. Antarja Antasena ana Sinuwundarawati wonten Sencaki. Nggih. Ngerti nek sampeyan teng mriki ngojok-ojoki nak Mas Brajadenta terus do brubut-brubut melayu nyaut gelugu. Ajeng damel pendopan apa? Mboten. Goleki sampeyan, ngepruki sampeyan. Masa? Lho, ketoke ngonten niku mengke. Aduh. Kok mbayani nggih, Pak? Lah sampeyan ya ketok banget kok. Nek cara kula pripun saniki? Oh. Nak Mas Brajadenta wonten dawuh. Menika mangke kula badhe dipun tutuki. Lho. Kalian sinten? Miturut cariyosipun Adipati Haryo Sengguni, menika mangke Antarja Antasena Sencaki do nyaut gelugu. Mila dinten samangke kula aturi paring dawuh dhateng sangganing para wadyabala supados nungka lampahipun Brajamusti. Gersanipun nek Brajamusti pancen ora gelem ndombani karepaning Kang Raka panjenenganipun nak Mas Brajadenta, Brajamusti kudu dibondo tangane dikrincung sikil boke pakunjaran. Aja nganti sewal. Kala bentana diringkos bondo tangane krincung sikil boke pakunjaran. Nek piyai loro menika do ucul bali teng negara Pringgondani, ingkang nyemelangi mboten panjenengan. Nanging kula kaliyan Adipati Haryo Sengguni. Menawi ngantos kala bentana menika mangke lapor nek teng Klagati Nulu menika wonten kula lan Adipati Haryo Sengguni. Oh. Menika mangke ibarate kaya dene iwak kecemplung wajan. Mboten ajeng iso urip, nek mesti mateng. Kaya dene suleng mlebu geni. Jeruk ditampani sinden. Nggih. Ora bakal iso thukul ning mesti bakal mlebu wonten ing weteng. Nggih. Ngaten Kakang Durna niku nyemelangi. Nggih. Mangke kula piyambak ingkang badhe nungka dhateng pun Brajamusti. Lah, mekaten nggih, mekaten. Kedah mekaten, kedah dipun tegeli. Nggih. Brajalamatan, Brajawikalpa. Ana wonten dawuh menapa Kakang Adipati? Aja kisruh atimu. Kowe tak wenehi kamardikan yen pancen cocok kelawan apa penemunipun Kakang. Ayo belanana Brajadenta. Nang yen kodheng pikirmu bingung, kudu menyang endi nggonmu nemtokake. Ora usah melu-melu perkara iki, mengko mundhak gabul pulute ora mangan nangkane. Iye ngestakaken dawuh. Wadyabala glagati lho semono uga tandingen sapa sing cocok karo penemuku. Ndak keparengake nderek lakuku dene ingkang ora gathuk kelawan penemune Brajadenta. Tak wenehi kamardikan. Ora usah melu-melu perkara iki. Oh iki ngestakaken dawuh. Lan panjenengan mboten usah kuwatir. Mangke Kurawa ingkang badhe mbantu dhateng jenengan Mas Brajadenta. Angopyak dhateng awontenanipun Pringgondani. Oh iya, matur sembah nuwun Bawaduna. Monggo samangke bapa saderengipun nungka dhateng pun Brajamusti. Kula kanthi manjing sang sasana pambujanan. Menapa menika? Kakang Durna. Napa? Sasana pambujanan niku napa, Dik? Walah. Sampeyan niku ning kraton pirang-pirang puluh taun kok ya ora ngerti sasana pambujanan. Sasana niku papan, pambujanan niku dahar. Oh, maem. Nggih. Monggo kula dherekaken. Lah, mempengi ra jamak-jamak. Kula kanthi. Nggih monggo kula dherekaken. Wah. Dipati rasa melu nggih? Mboten ajeng melu. Brajawikalpa wonten timbalan budhana kang padha siping sun kundur kedaton.
Barmadal pasilan yo tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sang Adipati Brajadanta arsa mbubaraken pasewaken sigra lumampah mlebet madyaning kadipaten. Katingal saking Mandrawa gumebyar busananing Sang Adipati kaya ngasorake prabaning Wang Pratanggapati.